Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, sebentar lagi persiapan temu temanten putri kedua dari Bapak Marioto, yakni pasangan Sarika dengan Saudara Depa, akan berlangsung Binangan putri angga kebusana kang sarunitra. Angga bebusana ni karwana ta katon pating kelebiar pating pancuran. Ngagem puspita rinon siang kang aklira kasambelaken ing pamindangan kanan. Indah etini busana ibu gandes luwes Sulabawani. Lamun kacinondro. Ijo sibate jalma sawan tapan yayap batari rating ijo wengtah. Gedar Puter kaya nate jaga mantra horik sasorini sasana pahargyan. Bebasan surang rubus suarane awit kena bangri bawani risan temanten kakung ingkang katingal agung ageng lan wibawa. Temanten kakung lamun kacinandra bebasan kurang candra lu ing warna. Dasar bagi ing warna dadak witeksa panggawa paradutna. Langkung-langkung sinabasan busana kang rinentes benang kencana. Kajagaban ganti sarana-sarana ini pun wonten kembar mayang ingkang dados pratandha bilih sampun tumuripun wayu saking Gusti ingkang Maha Kuwasa wonten ngarsanipun Sri Winangantri kekalih lan uga sampun dados pinestining saking Gusti ingkang ngasih pajalulan wanita ingkang nedya ngancik ing alamadya naninggih sambut silaning akrama nulya kemlawi astanipun Pinanganten Putri Saruya Hambalang Gantal mriki manten kakung tumanggep astanipun Sri Winangantri kekalih kawijian kabasuh kanthi tirta kang suci kanthi tirta kang wening lan ugi saking juru laksana hamiji lan ugi ndedonga nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat mugi-mugi Sri Winangantri kekalih anggenipun ngayahi gesang bebrayan wonten ngalamadya sumangke tansah pikantuk karayun lan ugi kaberkahan dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sri Winangantri Putri ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Kang Raka sembah sungkem pangabektinipun Diahayu Sarika Naifah Salsabila dados pratandha utawi dados pralambang bilih kanthi tulus lan ikhlasipun manah Diahayu Sarika Naifah Salsabila badhe tansah hanyuwita wonten ngarsanipun Kang Raka naninggih Den Bagus Deva Erianda Rizky. Kawistara kanangan tinggal tinawak padha sasana nika dene tumanten kakung
lan ugi pecahipun tigan dados pratandha utawi dados pralambang bilih tumanten ngagung sumangke calon dados lelantaring tuwa utawi wiji kang suci pratima bangkit tata jalma putra kinarya tetalining ing akrama kanthi tanggaping sasmita pinanganten putri Diayu Sarika Naifa Salasabila Gita Hanjeng kumring pepadanging ngraka sarwi sumembah sarta hamiji samparinipun kang raka Den Bagus Deva Eriandaris sambut kalambahan adicara panggihipun Riyatmaja Desa Temanten salajengipun kalajengaken kanthi adicara sinduran Titi Purno adicara panggih tumuli lumadi ngadani adicara sinduran kawistara temanten kekalih sinegawan sindur ingkang katuraken dening Kang Ibu kanthi tanggaping sasmita panjipun ingkang ramana ninggih panjipun Bapa Maryata Gita hangasta panca ting sindur tumuli hanganti putra temanten sekalian tumuju ing unggihan kang tinuju katur dumateng para nenek mama pengombyong penganten kakung diaturi mencari posisi tempat duduk baik yang sean ataupun yang di meja tamu kalaupun yang di ruangan depan penuh itu di bawah ataupun di dalam monggo karena pengantin keduanya sudah di atas panggung pelaminan sehingga segenap pengombyong keluarga besar dari Mbah Selamet sekeluarga silahkan mencari tempat yang tersedia.